saiki malah kliwat tekan Purworejo iki. Matur nuwun. Ya. Alhamdulillah kan. Sing jenenge tiyang metruk niku utawi tiyang nyambut damel dados dalang niku yen pun ngedhep kelir sak ngisore blencong ngeten iki pun mboten gagas sesuk ki bayarane pira. Mboten gagas niku didum kok turah pira niku babar pisan sama sekali tidak terbersit wonten ing benak kula niku babar pisan mboten. Ning ukurane metruk niku seneng napa mboten marem utawi susah niku lamun to gandeng wayang niku tontonan mula genepe ya kudu tonton. Nah niku alhamdulillah nadyan sing jenenge dalang niku adate yen noleh mburi niku saru niku. Ning kula wanek-wanekaken lirik wonten wingking. Janjane pancen kudune sesuk nang nggo sepion. Tegese men iso mantuk, wah sing mirsani. Alhamdulillah kula sowan wonten ing Ampel Gading mriki, laladan Kali Segara, Gunung Pati, Semarang. Ing ngantasi namung sak dapure Petruk tur nggih nembe sepisan ji menika kula sowan mriki ngantos meh jam kalih parandene tasih kepareng lenggah menika tasih kathah tur sanget. Matur nuwun. Ngeten iki dados Petruk niku rumangsa bombong. Mila kala mangsa wonten pertunjukan wayang menika sok-sok wonten alternatif baru gandeng piyayi mirsani wayang niku kuwate mung nganti jam 1 jam 12. Mila njur sing saka 7 jam utawa semalam suntuk niku diketok dadi separo udakara mung 4 jam utawa 3 jam. Pamriye sing mirsani niku mboten terlalu capek. Jam 1 rampung terus iso sare sing mirsani sesuk iso nyambut gawe meneh niku. Mereka sing jenenge wayang mbok sewengi utuh paribasan nganti jam 7 esuk nika dereng rampung. Nek nganti mboten enten sing mirsani niku janjane ngibarate kados menyenangkan diri sendiri wonten sak lebeting kamar kalih golek sabun lah niku. Ning alhamdulillah dalu menika kula ngaturaken panuwun dumateng para pepunden, para sutresna budaya. Menika sanes penonton wayang nanging pengamat wayang. Tasih kathah para sutresna budaya ngetasih kepareng lenggah. Witik nang apa to ya arep kondur paling ya crindil kudanan. Wonten mriki kemawon ngancani kula sak kanca. Nah, perkara kula sowan wonten ing Ampel Gading menika sing mirsani kathah ing tasih kepareng lenggah niku mboten perkara Petruk niku wayangane apik, mboten. Sindene cantik-cantik mboten, penabuhe kompak mboten, panggunge megah mboten, lakone rame mboten. Namun kok nganti yahine penonton sing akeh, ini sebagai bukti bahwa ini adalah kepedulian penonton Semarang terhadap kelestarian wayang. Mila tepuk tangan untuk penonton yang tasih kepareng lenggah dalu menika. Nono nineno. Kendinge kontoriya. Yuk. Ladran kecelaras sendro patut saka ati-ati sigra maka kira prawa Pada selamat ya, Truk. Mulihmu saka Ngamarta. Nggih, pangestune Mas Gareng. Kula wilujeng sekolah malah kasembadan. Minangkani menapa ing dados pamundhutipun kakekne Semar ketitik menika kula sampun boyongi para pepunden Pandhawa sak pusaka 3 nenggih. Jamus Kalimasada, Payung Tungganaga kalian Tumbak Karawelang kalih Bagong selamat wilujeng. Ayo reng awit pandongamu. Ri palungguhan iki iso kumpul meneh ning Klampis ireng kene alhamdulillah.
ya karo melekan karo tirakatan karo nderekake warga ageng ing laladan Ampel Gading Kali Segara Gunung Pati Semarang ya terus anggene kagungan kersa ya tirakatan ya syukuran ya kuwi dalam rangka sedekah kampung utawa apitan. Nggih. Apit selo. Nggih, selo. Ya awake dhewe tetep mituhu apa kang dadi pangandikane para sepuh mbiyen jare gamane wong Jawa sing ampuh kuwi siji melek loro sabar. Ngoten Mas Garing. Iya. Lah bengi iki para warga masyarakat sing dipandhegani karo Bapak Sudarmono, Pak Widodo lan sedaya para sepuh pini sepuh kepareng wungon ing dalu menika ya karo mirsani wayang kalian nyuwun dhumateng Purbaning Hyang Agung muga-muga ing Ampel Gading mriki tansah manggih jiwana lancar niring sambikala sedaya pinaringan murah rejeki ingkang kebak berkah ya lan pinaringan sehat lahir batosipun saya semangat anggenipun nengenaken ing reh kerukunanipun sayuk tumandang bebarengan sama sinamadan daya dinayan anggenipun sesarengan ngangkat dumateng kawibawan kamulyan katentreman tumraping kampung Ampel Gading kene nggih ngoten niku. Nah awake dhewe karo Mbah Sukron nate digaweke ya kuwi tembang klasik janjane apa kok anu jineman uler kambang ning gandeng wong mirsani wayang isok-sok ki ora kabeh paham basa wayang. Mula sing universal kuwi basa nasional ya kuwi basa Indonesia. Njur karepmu ngaturake janjane jineman uler kambang ning dimodifikasi saire diganti basa Indonesia. Nah iki coba tak nyuwun pambiyantu karo sinten Bu Kesi? Umi siap Mi? Ayo. Umi. Ayo iki. Wis sak perawan ya, Truk. Nggih, wis saya gedhe. Niku kalih Winong janjane sak angkatan, umure padha. Ning ya yen Umi ya pancen ya semono kuwi sing jenenge bocah lulus SMA. Ayo Winong aku wis kaya wis duwe anak telu modele. Ayo saya gedhe. Ning apik kok ngono kuwi. Luwes. Ayo, Mbak Endah Laras senadyan lemu ning parandene pintes apa kuwi pinter membawakan diri, luwes kewes anggene solah slogolan micara nembang barang ya bergas. Ayo ngono kuwi. Ya coba kaya apa Ya. Coba mah. Senes niku. Uti to? Dudu. Ya. Negeri Kresna hewan lebah senja tanya baik ya. Ayo. Selek bahasa Inggris ngendi yes ngono kuwi. Ayo. Mano. Yo. Dalam hati. Terus ingat yang maha kuasa. Yoti
Iki mau sing mburi dhewe piye, Liontin piye iki mau? Liontin Martapura. Terus? COVID-19 harus sirna. Amin, amin, amin. Terus bacute kuwi mau kari dhewe. Lamongan Surabaya. Lamongan Surabaya. Kasihan insan budaya. Oh iya, maksudnya kasihan insan budaya buane karo Covid apa? Nggih, kan nek pandemi kan seniman sami merongos ngoten lho, Pak. Mate sami kan pageblok ngoten lho, Pak. Ya ora merongos ngono kuwi. Kuwi kabeh rene sing merongos demes-demes kabeh. Riyen. Ora enek iki sak rombongan sing merongos, ning sing ngowoh enek ngono kuwi. Ha iya. Merongos ki maknane anu Reng, tegese iki apa ki prihatin ngono lho. Ha iya. Apik karyane Mbah Syukron. Dasare ya sing nembangke ya putune mula ya luar biasa ya, Tru. Ha nggih, ngoten niku. Bersih desa utawi sedekahan bumi utawi sedekah kampung apitan sing dipun tindakaken dening warga ageng ing Ampel Gading. Wah iya ya, nderek nyang kuyung dasare ya nadyan to udan kaya ngapane ya tetep semangat ya, Tru. Nggih, ngoten niku mboten masalah. Kula wangsuli kala wau nadyan to kados pundi kemawon udan niku nugraha saking Gusti Allah. Heeh, jancane aku nolak udan ya iso nek eman-eman. Lah nolak udan padha karo nolak rejekine, Tru. Ha iya, Lah semula kaya ngene mung manut milih karo kersane Gusti Allah tur awake dhewe lak ya mung makhluk sawantah. Ha iya ngono. Ya lek iso budidaya ngono iki wedene ya ora iso ya awake dhewe pasrahke karo sing ning dhuwur ngono. Ayo, ayo Reng, sing ndi kuwi? Nah, kowe iki wis ora tau apal banyolan iki ora. Ha iya ngono kuwi. Permintaan dari Mbah Tukimin minta lagu Sri Huning Mas Dalang. Nggih, matur sembah nuwun wonten tindhihipun. Matur nuwun Mbah Tukimin. Nah, iki ana penggirong telu iki suarane apik-apik kabeh, eman-eman lek ora dimanfaatake mula ken bawa. Oh iya, diwiwiti saka Mas Taslim. Ha iya, coba kaya apa kuwi seniman oron ora munggon wayang, ora munggon karawitan. Kala mangsa menjadi MC wonten ing campur sari bergas, terus MC wonten ing dangdutan nggih siap. Wah iya. Sanggere ngangge sepatu tok ngono kuwi wis gelap ngene wis das dek. Ha iya, karo nggen sirah iki terus dikeki lenga orang-aring. Ha iya. Orang-aring. Ha iya. Coba kula nyuwun bawanipun wiwit saking Mas Taslim. Lho Mas. Ayo coba kaya apa? Putri kang sulisteng warni mak teratap ya aku. Ngapa? Mas Taslim putri nangkok ngrokok tak dlekne neh. Lah ngapa? Rumangsaku bojoku teko. Lambene ora. Sapa ya? No. Yo. Sri Huning Mustika Tuban. Suarane wis dadi dingkangkok ngono kuwi mbok diungkahke edoke tetep iso apik. Ha iya. Sri Huning Mustika Tuban keduren. Ha iya, heeh. Lah Mas Taslim iki angger ngangge sepatu tok. Ha iya iya. Ya Mas. Labu tresna prapteng Sing kok Umi. Ha iya. Sik culun. Layon Druk perang brung. betul geser to Pak. Oh iya Ding Wah nggih. Sak sampunipun Mas Taslim oper Shaolin. Wah padha ora. Genti Mas Joko. Wah iya. Raja Mala dudu ora. Diantem iku. Heeh. Kuwi nganti merang tata karo kuwi disampluk mimbar. Ha iya. Ha iya wong sogel. Ning ya tanggung jawab. Ha iya. Yo Mas Joko yo. Ayo. Tuk prangkong bacana kara
Sulama langsung bari aku. Jangan kalah karo wong loro iki, nadan cilik ning suaraku gedhe. Ayo apa? Gedhe, asline gedhe iki pancen bocah. Ayo, wis to. Lah kurang gedhe go ngene mak erot. Ya sul, sul. Rangi rosri uning. Ora gedhe, kudanan kok. Jatane gedhe ngene iki, Pak. Gugur. Nano. Mongko mustikaning tuban. Monggo Mbak Lia Sundari. Ayo ben ngaturke langgam nyane mong kari mat-matan. Ayo, Ya, Mbak. Sreoning mas tekatukan lampung terus mati sadaya mati manangan Dewi Ramoyo kang terus prasaja
Terima kasih. Pamundhut saking Mbah Tukimin yang ngersakaken Sri Huning sampun kula aturaken. Wah, nggih. Menika wonten ingkang kepareng kentun lumantar WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi Pandemen. Ki Cahya Kuntadi wilayah Wonogiri Timur. Nggih. PKWT. Monitor nonton bareng, nggih. Wilujeng makarya mugi sukses. Amin. Saking kula Kuncoro Adi, nggih. Sembah nuwun, nggih. Ugi saking menika pepunden kula Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam. Sugeng enjing Mas Cahya Kuntadi kalian Bu Kesi menika wonten request pamundhut gending kembang rawe. Nyuwun swantenipun Mbak Winong, Mbak Umi kali Mbak Diajeng, sinden cantik-cantik saking Madangkara. Kula aturaken gending menika kagem teman-teman Jawi yang masih mendelok. Waduh. Kaya bahasane Tatin mendelok. Kaya yang masih mendelok acara wayangan dalu menika saking utara sampai dengan selatan Nederland. Sugeng hamirsani sugeng midhangetaken wonten apresiasi saweran Rp600.000. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Ugi saking menika Bu Kesi niki kula warsita WMC ungaran nyusul wonten Ampel Gading Gunung Pati. Nggih. Matur nuwun Mas Warsita. Nggih. Sembah nuwun. Yo diaturake iki pamundhut iki mong enek apa iki jenenge tindhihe yen diaturake kok awake dhewe ndak duwe utang tur ya iki Pak Oka Wibowo Mbak Ado saka Amsterdam panjenengane mengapresiasi awake dhewe iki setiap live streaming mesti ngono e. Ha iya, mesti kepareng-paring transfer energi ora. Kuwi bahasane Mbak Lia ora. Matur sembah nuwun sing dikersake kembang rawe. Ayo. Iki yo dipinangkani Umi, Winong karo Diajeng. Oke. 600 bagi 3. 50. Ayo. Yo, berdiri coba kaya apa? Ayo, Mas Noval. Nyilih pengendange Dharma Karya iki. Ayo. Apa yang mambengi bergas temenanan nih? Ayo. Yo, diaturake yo. Monggo, Cak. Ayo, yuk. Kurang dulu.
makasih. Dan elok temenan. Diajeng nyapa kene ngono sik mudhun. Mumpung iso mangkat bare iki wis tidak bisa terus e. Ha iya, Mbah Jan. Luar biasa. Napa malih, Pak? Napa malih, Pak? Ora awakmu ki lho, tanggapan awan bengi ki mbuwen dina ngono lho. Nggih alhamdulillah, sing penting niku sehat. Lah ya njaga awak supaya sehat ngono ki lho piye aku gumun karo kowe iki lho. Kula to? Heeh. Kula mik vitamin terus. Vitaminnya apa? Nggih biasane imbus lah. Inbus. Nggih. Wah, iya. Lah napa? Iya syukur. Nek jenengan apa, Pak? Nek jenengan apa? Aku ki tanpa vitamin, tanpa apa-apa anggere iso turu ngene rumah saku iso pulih. Nggih. Ngono kuwi. Mula yen karo Bu Kesi anggere aku wis turu ngono ora wani dhek nggugah. Ayo mesti diinteni sak tangiku. Lek ora tangi ya ditangekne. Ha iya ngono kuwi. Paling nggih jenengan sing gugah. Paling nggih jenengan sing gugah. Lah wong aku turu kok gugah piye to maksudmu? Nggih nek Bu Kesi sare. Oh iya no wong kewajibane lah ya wong sing jeneng istri lah ya leladi marang kakung. Saiki upamane ya saiki sampean laris profesi sebagai sinden. Monggo sok gelem ra gelem bakal rabi ora? Nggih to, Pak. Yo ngono ditunggu-tunggu Pak ngono. Rabi. Nggih. Ha ya sok upamane sampean rabi. Terus di sisi lain kudu nyinden, di sisi lain sampean kudu leladi marang garwa putra. Kira-kira piye? Siap apa ora ngono? Siap dong. Lah lek tanggapan bendina awan bengi terus bojomu piye? Ya nek mantuk tanggapan. Piye to? Ya lek mantuk tanggapan ya mantuk tanggapan ngono lho. Ya lah gitu. Heeh, tegese iki lek nganti tidak ada waktu untuk anak, untuk suami ngono kuwi kok sok piye ngono kuwi? Mangke prei lah sedinten-sedinten. Oh, prei. Nggih, mrei no. Prei tegese ora tanggapan. Nggih. Ning omah karo bojo. Nggih. Lah, lek wis ning omah karo bojo nyapa ngono. Loh, healing dong. Healing dong. Healing iki apa? Jalan-jalan. Jalan-jalan. Nggih. Jalan-jalan ning mall golek panganan ya to, utawa blonjo ning Omiglo ngono ya. Heeh. Apa umjene apa? Uniqlo. Lah ya Uniqlo ora ya. Malah MS Glow. Ha iya. Ngono kuwi terus bar kuwi lek wis parek lek entuk blonjo akeh lak ya mulih. Nggih. Teko omah lawang dibuka klek ngek mlebu. Kowe karo bojomu mlebu ning kamar klek ngek lawang kok tutup brek. Ngopo terusan? Ngaji kula, Pak. Ngaji. Ngaji. Nggih. Oh, ali baka'a, ali ndoma'u ngono iki. Oh, ya ngaji, rampung ngaji. Terus ditutup Qur'ane. Rukuh dicopot, sajadah digulung. Terus ngapa? Bobok. Bobok wis. Bobok, Pak. Nah, kuwi akhir-akhir wis bobok tegese lak turu ora eling Purwoduk Sina. Ya bobok ning ora merem. Ya ta ki. Bobok ora merem ki cara ngendi kowe ngenyek aku. Aku ki riwet ki lho mripatku siji lak dijahit. Iki nganti saiki lek turu ki ora iso merem. Kowe ngenyek aku kowe. Bobok ora merem iki bobok cara ngendi? Iki maksude anu. Apa nang kene to mripatmu iki diganjel ngangge dom ngono ben ora merem ngono. Alah kula dereng gaduk kuping lho Pak ngene iki. Halah. Ora gaduk kuping ngono. Wong iki ketok pawane ketok ngene. Jenengan sajane mboten percaya to Pak kali. Ora percaya, yakin aku tak percaya ora karo kowe ora. Pacarmu ngomong karo aku, "Poh niku kuwendel Pak." Iya. Oh lho, kendel napa? Lho kok medah numpak peda teko Tuban, tekan Solo ya kendel. Nggih nek niku nggih. Ha iya mulai tak dongake ndang iso tuku mobil. Kira-kira rencanamu arep mobil apa? Ayo lho Pak ampun ten mriki yo. Lho ora roda papat apa ngono lho, selepan apa-apa. Padake Umi ya. Nah iya. Ayo. Apa sing Brio apa Alia apa Agia. Kuwi sesene cilik ngono kuwi ning irit ngono. Lah. Pun Pak sak paring-paringe mawon. Lho sing tuku kowe kok sak paring-paring iki piye to iki? Kowe iki arep tuku apa ngemis ning dealer? Sak nemune maksudnya. Sak lho kowe kok nemu ora enek mobil nemu ora. Ya kudu tuku. Kula pekewuh lho Pak ngoten niku Pak. Iya, ya wis ora apa-apa. Lah jare cita-citane arep lumpuk-lumpuk nggih tuku omah, kok malah mobil apa ya omah dituku mobil ya tuku. Nggih. Insyaallah. Oh iya. Omah tetep tuku ya? Nggih setunggal-setunggal to Pak. Setunggal-setunggal. Nggih to. Ayo tuku mobil sik bar kuwi terus kowe karo pacarmu ning mobil. Arep mesum kowe mendhi ning mobil engko. Lho. Penting kan wis rabi sik, Pak. Oh iya rabi sik. Oh iya. Nggih. Heeh, cocok nok soal tak jagong ning nggenmu wis temenanan. Gratis ta? Hah?
Gratis to. Lho malah aku sing bayar wong jagong kok. Piye to? Bayar no, jagong kok ya gratis piye. Lah nek jenengan boten boten ngasta ndalang ten ngen kula. Nyumbang. Lah aku lek ora diomongi Pak nyuwun tulung jenengan dalang gen kula mosok aku roro rono nggo gembut. Ora mungkin gamelan tak gorono roro nek kono wis nek dalang aku yo isin ngono. Nggih boten to. Kan kancamu akeh, mungkin dalang ya pirang-pirang enek Mas kuwi Aji Mas Bayu Solo kuwi ana. Lah ning kan enek Mas Aang kuwi wingi wayangane wah jan luar biasa, geni tenan ora. Nganti genine bojone nesu. Ha iya. Nika nesu tenan lho. Nika nesu tenan. Pramen ngono ya, pramen. Oh, pramen. Kulino buka simbian yang ngono kuwi biasa ben ketoke penonton men iso terkejut. Wah, nesu. Nah, ngono berarti lek ngono iso berhasil untuk membuat situasi agar penonton itu bisa hanyut ke dalam drama dalang dan sinden ngono kuwi. Nah, ngono ya. Nggih. Nembang saiki njajal aku pengen sampean wis melanglang kota Sragen. Sragenamu kaya apa njajal iki? Oh, Umi ajeng tinting dangdang niku lho. Iya. Ora apa-apa. Nggih wau ten YouTube ada sing ngersakne gelo kalih liwung. Gelo karo liwo. Gelo. Oh iya. Coba kaya apa gelo. Luar biasa. Ya. Diajeng adate lek Sragenane ya jumeneng awakmu ngono kan. Nggih to. Ngadeg to? Nggih. Oh, iya. Sip. Nah, coba kaya apa aja ngangge wopeke lho, jeng kaya ning Sragen ngono lho. Sing ngajari Mbak Intane Mas Dwi. Heh? Sing ngajari Mbak Intane Mas Dwi niku lho. Mas dipuji. Oh. Iya, Tek. Oh, kuwi bojone ya sinden to? Nggih, oh. Niku melanglang buana. Nah, kok ya ora dipromosekne jak rene. Nah, iya. Yo, coba. Heeh, gelo coba kaya apa dening Diajeng Candramulya dari Krek Tuban. Ayo. Sok aku tanggapan Tuban ya rame lho awakmu. Mboten. Ora iso. Wah, ya ngono njaluk tak wayangi lho awakmu ora tau iso. Ayo. Ya wis gampang kok. Yo diaturake gelo, dados.
ana aku nok. Nyah. Saka seneng-seneng kuwi gelem jaran ing atase pacar penaskah jaran. Nyah. Alhamdulillah. Nggih tambahan tuku mobil ya. Nggih. Niki penangsal rek anu niku. Bel. Tintin. Bel tintin apa maksudnya? Bel. Bel. Oh, klakson. Klakson. Ah, bel ora ya. Wis ben cah desa kaya bel pancen ngono kuwi. Heeh. Tinggal katersan Pak Dalang. Wah. Tinggal katersan Pak Dalang. Oh nggih wah iki Bu Lurah iki kaya. Coba. Anu lek ngono Winong karo Mbak Tutik. Ayo berdua ayo. Golekne kanca. Ayo. Nggih penutup awake dhewe ninggal katresnan karo piyayi ngampel gading. Nah, muga-muga ya sak pungkure dhewe kene tansah wilujeng niskala, Truk. Ya. Ya turun gunung ya Mbak Tutik karo Mbak Winong. Nah, iki pokoke Banjaran Jaran Kepang. Ayo. Ayo, Nong. Ayo, wah, dolan. Wah, Mbak Tutik saiki. Kukune sikil dipitek. Ayo, wes. Jos. Coba kaya apa? Sampeyan bukani sik, anu Mbak Winong, sampeyan sing bukani. Nano. Ayo. Enggak. Nangis sajroning atiku